warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Wonten pangarsanipun jamaah ngaos bakda salat tarawih ingkang tansah kula hormati, ingkang semindah monggo kita muji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kenikmatan dhateng kita sedaya sehingga wonten ing dalu punika kita sedaya saged sesarengan jamaah salat isya kalajengaken salat tarawih saha ngaos kanthi boten manggi alang setunggal punapa-punapa, pramila monggo kita syukuri sesarengan kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat salam mugi tetep matur dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita ajeng-ajeng syafaatipun, mugi-mugi kita sedaya kagolong umat ingkang pikantuk syafaatipun wit donya ngantos wonten akhirat. Dan ngarsanipun jamaah ngaos bakda salat tarawih ingkang tansah kula hormati, wonten ing Al-Qur'an Gusti Allah sampun ngendikake inggih punika ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong akeh aman kang padha iman sapa alladzina kutiba diwajibake alaikum ing atas sira kabeh apa asyamu poso, iku poso lan Ramadan kama kutiba kaya oleh diwajibake apa siam alal ladina ing atas wong akeh alal ladina min qablikum sadurunge sira kabeh la'allakum tattaqun supaya ana sapa sira kabeh iku tattaqun dadi wong ingkang takwa. Dadi Gusti Allah majibake dhateng kita sedaya kapurih nglampahi poso punika supaya kita termasuk kagolongna tiyang ingkang takwa dhateng Gusti Allah Ta'ala. Lajeng siam utawi poso punika bahasa Arab ingkang artinipun menurut bahasa utawi menurut ahli, menurut kamus niku al-imsak utawi ngempet. Dadi poso menurut bahasa niku maknanipun ngempet utawi al-imsak. Ngempet pokoke ngempet napa kemawon menurut bahasa waget dipun wastani siam, termasuk ngempet mboten ajeng guneman mboten ajeng ngomong niku ugi termasuk diwastani siam menurut bahasa. Kados ngendikanipun apa Sayyidah Maryam Sayyidah Maryam niku ya inni nadar lirrahmani saman falan ukalimal al-yauma insiya. Jadi ini satemene ingsun iku nadar sapa ingsun lirrahmani maring Gusti Allah kang sifatan Rahman sauman ing meneng maksudnya mboten ajeng guneman. Ini nadar lirrahmani sauman falan ukalimal yauma insiya, ya mboten badhe ngunemi. Lan niku termasuk siam utawi saum menurut bahasa iku maknane imsak utawi ngempet napa kemawon. Ananging menawi siam utawi saum menurut maknanipun istilahipun para ulama syariat, ulama agama yaiku al-imsak anil muftirat jami'an nahar. Jadi siam menurut bahasa ulama ahli agama, ulama syariat niku ngempet saking perkawis-perkawis ingkang saged batalaken poso jami'an nahar ing dalem sekabehane awan. Dadi ngempet mboten nglampahi perkara-perkara ingkang saged batalake poso jami'an nahar ana ing sekabehane awan. Awan yaiku mulai tulul fajri, mulai meledake fajar nganti tekan ngurupi samsi surupe sarengenge niku siam utawi saum menurut istilah ulama ahli syariat. Sehingga menawi niki sing kados apa salah apa mboten pas kan mboten kados apa mboten pas senajan niku ya sae tapi kurang pas yaiku ketika enten tiyang sepah perintah kon larine kon poso dhuhur. Poso dhuhur te poso asar niku menurut agama ora diwastani siam utawi poso. Amarga sing diarani saum menurut ilmu agama niku apa al-imsak anil muftirat jami'an nahar niku ngempet utawi mboten ngempet nahan saking perkara-perkara ingkang saged mbatalake poso jami'an nahar niku sakabehane rina. Jadi menawi tiyang sepah ngongkon larene ken poso mboten usah dikei poso dhuhur te poso
asar pokoke kon poso ngoten mawon niku apa ken nglampahi poso. Lah menawi semisal pas wayah dhuwur kok lare punika mboten kiyat utawi apa kepengin ajeng mangan niku nggih mboten napa-napa. Tapi sing penting tiyang sepah niku ngongkon ken poso mboten sah poso dhuwur utawi poso asar. Keranten tiyang sepah niku kan apa kalih syariat ngeken apa ken ngongkon anake kapulih nglampahi hukum-hukum syariat termasuk salat utawi poso. Nah, tiyang sepah ken ngongkon putrine ken nglampahi poso sing teng mriku menurut agama Islam utawi apa syariat. Padahal siam utawi poso ingkang menurut syariat atau agama kan apa al-imsak ngempet jami'an nahar anil muftirat jami'an nahar iku menawi poso ingkang menurut ilmu syariat. Salajengipun siam utawi poso punika ugi anggadhahi pinten-pinten syarat, ugi anggadhahi rukun utawi anggadhahi kesunahan-kesunahan, ugi enten kemekruhan-kemekruhan. Lajeng syarat-syarate poso ugi enten kalih macem, enten syarat sahae poso, enten syarat wajibe poso. Jadi syarat poso niku enten kalih, enten syarat wajib, enten syarat sah. Keranten tiyang punika enten macem-macem. Enten sing tiyang punika wajib ngelampahi poso, ugi ketika ngelampahi poso tiyang punika sah. Jadi yang pertama itu macamnya tiyang punika itu enten sing wajib ngelampahi poso, ugi ketika ngelampahi poso itu sah. Nah, sinten tiyang sing wajib ngelampahi poso ugi ketika ngelampahi niku sah, iku kados kita sedaya niki termasuk kita wajib ngelampahi poso, ugi ketika ngelampahi poso niku sah posonipun. Enten tiyang punika wajib ngelampahi poso, tapi ketika ngelakoni poso mboten sah posonipun. Jadi sing nomor kalih macam tiyang niku enten sing wajib ngelakoni poso, tapi ketika ngelakoni poso mboten sah. Kados contone tiyang sing wajib ngelampahi poso tapi menawi ngelampahi poso mboten sah, iku kados dene tiyang wadon ingkang nembe haid. Tiyang wadon ingkang nembe haid punika wajib kewajiban ngelakoni poso, tapi ketika pas haid kok poso niku nggih mboten sah. Maksudnya teng mriku wajib ngelakoni poso tapi menawi poso mboten sah niku ketika tiyang wadon niku nembe haid niku mboten poso tapi mangke wajib ngondoki poso, sehingga teng mriku ketetapan wajib ngelakoni poso tapi menawi ngelampahi poso mboten sah. Termasuk malih tiyang ingkang murtad. Tiyang ingkang murtad utawi sing asale sampun Islam terus medal saking Islam, metu saka agama Islam. Mongko tiyang punika niku ugi kewajiban wajib ngelakoni poso tapi menawi ngelakoni poso ugi mboten sah. Maksudnya mboten sah niku berarti mangke ketika tiyang punika kok mlebu Islam malih, mongko poso ingkang dipun tilar ketika waktu murtad punika wajib untuk dikondoki. Niku macame tiyang ingkang nomor kalih. Ingkang nomor 3 ugi enten tiyang punika mboten wajib nglakoni poso tapi sah ketika nglakoni poso. Jadi sing nomor 3 macam tiyang niku mboten wajib nglakoni poso tapi ketika nglakoni poso niku sah. Yaiku kados dene lare alit sing wis tamyiz. Ingkang apa bocah ingkang sampun tamyiz, ingkang dereng balik, mongko tiyang punika mboten kewajiban lare punika mboten wajib poso. Tapi ketika tiyang punika lare punika kok nglakoni poso nggih sah posonipun. Niku termasuk sing ingkang nomor 3 iku tiyang punika mboten wajib nglakoni poso tapi sah menawi nglakoni poso. Ingkang nomor 5 macame tiyang iku mboten wajib nglakoni poso ugi mboten sah nglakoni poso, iku tiyang kafir utawi sanesipun tiyang Islam. Lintune tiyang Islam niku nggih mboten kewajiban nglakoni poso, ugi ketika nglakoni poso nggih mboten sah. Niku termasuk apa macam-macam tiyang. Lajeng syarat wajibe poso wau kan enten kalih syarat wajibe poso, enten syarat sae poso. Syarat wajibe poso punika wonten 3. Ingkang nomor 1 yaiku Islam.
Jadi syarat wajib poso iku ingkang nomor setunggal Islam. Jadi menawi tiyang Islam niku nggih wajib poso. Berarti menawi tiyang punika kok mboten Islam, dadi kafir, mengko mboten wajib poso. Ingkang nomor kalih saking syarat wajib poso inggih punika mukallaf. Mukallaf utawi duwe akal tur wis baligh. Sehingga menawi enten tiyang punika kok dereng baligh, masih duwe akal tapi dereng baligh, mongko mboten wajib poso. Utawi swalike sampun baligh tapi mboten duwe akal, mboten gadah akal, misal tiyang edan niku nggih mboten kewajiban nglampahi poso. Iku termasuk syarat wajib poso ingkang nomor kalih iku mukallaf. Mukallaf iku duwe akal tur wis baligh. Ingkang nomor 3 saking syarat wajib poso iku al-qudrah alas siam. Iku mampu utawi kuwasa kuat nglakoni poso. Jadi syarat wajib poso ingkang nomor 3 iku kuat nglampahi poso. Sehingga menawi enten tiyang kok ora kuat nglakoni poso, mboten kiyate niku krana lara utawi krana wis banget sepuhe, niku nggih mboten kewajiban nglakoni poso. Kados ingkang dipun ngendikake Gusti Allah, wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'am miskin. Jadi wa alal ladina lan iku wajib ing atase wong akeh la yutiquna sing ora kuat sapa aladina fidyatun yaiku membayar fidyah ta'amu miskin yaiku aweh mangan wong miskin. Dadi apa kanggone wong sing dadi syarat wajib poso ingkang nomor 3 yaiku mampu utawi kuat kiyat nglakoni poso. Sehingga menawi enten tiyang nika mboten kiyat nglakoni poso, mongko tiyang punika mboten wajib nglakoni poso. Iku menawi syarat wajib poso iku enten 3. Lajeng ingkang syarat sah. Syarat sahipun poso punika wonten sekawan. Jadi syarat sahih poso wonten sekawan. Ingkang nomor setunggal iku Islam, disami kalih syarat wajib poso ingkang. Jadi syarat sahih poso ingkang nomor setunggal iku kedah Islam. Saking menawi tiyang Islam, lintune Islam nggih mboten sah nglampahi poso. Jadi senajana enten kadang-kadang tiyang lintu Islam niku nglampahi poso niku nggih menurut agama Islam mboten sah posonipun. Keranten termasuk syarat sahipun poso punika Islam. Ingkang nomor kalih saking syarat sahipun poso nggih punika akal, nggadahi akal. Nggadahi akal berarti menawi tiyang punika kok mboten gadah akal, mongko tiyang punika mboten sah nglampahi poso utawi tiyang kados dene tiyang majnun utawi tiyang edan. Tiyang edan punika nggih mboten sah nglakoni poso. Senajan piyambakipun nglampahi poso nanging posonipun mboten sah. Keranten termasuk syarat sahipun poso ingkang nomor kalih inggih al-aqlu yaiku nggadahi akal. Lajeng salajengipun syarat sahipun poso ingkang nomor 3 yaiku an-naqa anil haid lan nifas, yaiku suci saking haid lan nifas. Sehingga tiyang wadon ingkang nembe haid utawi tiyang wadon ingkang nembe nifas niku nggih mboten sah nglampahi poso. Senajan wau tiyang wadon ingkang nembe haid utawi nifas ku wajib poso tapi mboten sah nglampahi poso keranten mriku termasuk syarat sahipun poso kedah suci saking haid lan nifas. Salajengipun ingkang nomor sekawan saking syarat sahipun poso yaiku al-yaum al-qabil lis-shaum, yaiku dintenipun ingkang damel nglampahi poso niku nampa saged damel nglampahi poso. Keranten enten dinten-dinten sing teng mriku mboten saged dipun damel nglampahi poso. Jadi termasuk syarat sahipun poso ingkang nomor sekawan inggih punika al-yaum al-qabil lis-shaum, yaiku dintenipun ingkang damel nglampahi poso nampa saged dipun damel nglampahi poso. Lah dinten napa ingkang boten saged dipun damel nglampahi poso iku kados dene Idul Adha dan Idul Fitri. Pas malam riyaya fitrah utawi malam riyaya Adha niku nggih termasuk al-yaum sing boten saged nampi damel nglampahi poso. Sehingga menawi pas tanggal setunggal bulan Syawal utawi tanggal 11 bulan
Dzulhijjah niku kok poso niku nggih posone mboten sah keranten teng mriku dintenipun mboten saged nampi damel nglampahi poso. Termasuk malih sing dinten sing mboten saged nampi damel nglampahi poso iku Ayyamul Tasyrik, iku tanggal 11, kali 11, 13 wonten ing bulan Dzulhijjah. Sehingga menawi enten tiyang kok nglampahi poso ing tanggal 11, kali 11, 13 wonten ing bulan Dzulhijjah niku nggih posonipun mboten sah keranten teng mriku syarat sae poso yaiku al-yaum al-qabil lil siyam, iku dinane nampi utawi saged damel nglampahi poso niku termasuk syarat sae pun poso. Lajeng rukunipun poso punika wonten kalih. Ingkang nomor setunggal yaiku niat. Jadi niat termasuk rukunipun poso ingkang nomor setunggal iku kedah niat poso. Lajeng niat punika panggenipun nggih sampun maklum yaitu wonten ing ati. Tapi wekdalipun niat niku ditingali posonipun. Jadi nek wektunipun niat niku menawi posonipun kok poso wajib, mongko niatipun kedah wonten wektu dalu. Sehingga menawi wektu dalu kok supe dereng niat, misal kados poso Ramadan niki dalunipun kok dereng niat, nanti tekan subuh kelingan wis manjing subuh lagi kelingan nek wau dalu dereng niat, mongko posonipun tiyang punika dereng mboten sah. Tapi masih yang mboten sah tetap mboten angsal terus dahar, tetap kados nglampahi kados tiyang poso tapi mangke ngondoi posonipun menawi tiyang punika dereng niat wonten ing dalunipun. Niku menawi poso ingkang wajib utawi kados dene poso Ramadan. Niku kedah niatipun wonten ing wektu dalu. Benten kelawan menawi posonipun poso sunah. Menawi poso sunah niku mboten napa-napa, niatipun sak sampunipun subuh. Sementing sak derengipun kliwat waktu zuhur. Jadi misal poso sunah Senin Kamis utawi poso lintunipun poso sunah niku kok dalune dereng niat niku terus sak sampunipun subuh kok kepengin ajeng poso mongko niku nggih mboten napa-napa sah. Niku termasuk rukunipun poso ingkang nomor setunggal iku kedah niat. Lajeng rukunipun poso ingkang nomor kalih yaiku al-imsak anil muftirat, yaiku ngempet utawi ninggalno saking perkawis-perkawis ingkang saged batalake poso. Iku termasuk syarat utawi rukun nipun poso ingkang nomor kalih yaiku ninggalno utawi ngedohi saking perkawis-perkawis ingkang saged batalaken poso. Iku rukun syarat rukunipun poso. Lajeng poso siam punika ugi anggadhahi pinten-pinten kesunahan. Termasuk kesunahanipun poso siam inggih punika takjilul fitri, cepet-cepet buka menawi sampun manjing wektunipun buka. Iku termasuk sunah. Jadi kesunahanipun poso iku cepet-cepet enggal buka menawi sampun manjing wektunipun poso. Ranten wonten ing setunggalipun hadis dipun jelasake la tazalu ummati ala khairin madama ya'jiluna al-fitra. Jadi umatku selalu wonten ing keapian terus menerus nanggone keapian selama piyambakipun cepet-cepet enggal buka ketika sampun manjing wektunipun buka. Niku termasuk kesunahanipun poso. Jadi kadang-kadang niku nek pas nika pas suro niku kan kadang-kadang ken buka sak sampunipun mubeng desa niku nggih kurang pas, mboten nglampahi pisan. Maksudnya ya sementing mboten kok buka kudu madang mboten, sementing batalake posone riyin bar mangke terus gek melu slametan niku. Dadi merga kesunahanipun poso niku kan cepet-cepet enggal-enggal buka ketika sampun manjing wektunipun buka. Niku termasuk kesunahanipun poso. Termasuk malih kesunahanipun poso yaiku ngakhirake sahur. Jadi oleh pun sahur iku rada akhir.
Jadi apa orang usah kasih-kasih tapi roda akhir ketika wis meh manjing apa imsak niku anggenipun termasuk niku kesunahanipun poso. Saha lintulipun kathah malih. Ugi wonten ing poso punika enten kemekruhanipun poso. Menawi dipun lampahi niku nggih makruh. Termasuk contonipun ingkang dimekruhake kanggenipun tiyang ingkang poso iku siwakan utawi menawi sakniki niku sikatan sak sampunipun zawal utawi lingsire srengenge utawi sak sampunipun manjing salat zuhur. Niku termasuk makruh kanggenipun tiyang poso sikatan sak sampunipun zawal utawi lingsire srengenge. Menawi saderengipun lingsir srengenge utawi saderengipun manjing salat zuhur semisal jam 09.00 niku nggih mboten napa-napa sikatan, sementing mboten dipun melek apa toyanipun. Iku apa termasuk kemekruhanipun poso. Semanten mekaten setengah betus kedhek mugi enten manfaatipun saking kula akhiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.